Kula panggalih panjenengan wonten kaundhangan dalu punika mirungganipun bapak wonten kang mriki. Ben renok atine bapak, seneng atine, dibungahke digedhekke atine. Ngoten bapak nggih. Suwun sanget, kula pilih mangke wonten ingkang sae tetembangan sumangga siyaga gati para kanca sakarepe wonten kaundhangan dalu punika sorengan ND Audio adalah Al Robiah Production. Ya, setunggal ingkang dereng sowan, ayo pun sowanipun Mbak Yuni, Nduk, Cahayu, Susana, ayo monggo. Inggih lajeng sareng bapak pelanggan dan Susana. Ya. Sekedar punya cinta suci, jangan cari masalah. Mahkota cintaku berikan, kenang sari jangan lagi hilang. Jaga, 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 jaga. Hey! Bunga yang mekar di taman,
diaturaken Mas. Iya, oke. Okay. Terima kasih monggo. Nah, susana matur suwun yang sudah kita hadirkan.